Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalih kula Bunila tasih ing pasinaonan basa Jawi. Ing pepanggihan minggu kapangker sampun kababar ngenani teks serat ulang reh pupuh dendang kula. Kanthi kompetensi dasaripun menelaah teks piulang serat ulang reh pupuh dendang kula. Ing pepanggihan menika tasih babar babagan serat ulang reh pupuh dendang kula, nanging kompetensi dasaripun menulis syair tembang macapat dendang kula. Bocah-bocah tasih kemutan nalika kelas 8 menika sampun nate nulis syair tembang macapat gambuh nggih. Dados ing semester setunggal kelas 9 menika Bunila ngajak bocah-bocah tasih kemutan kados pundi caranipun nulis tembang macapat. Caranipun nggih menika saged dipun semak. Tentokno lan tulisen gagasan sing bakal kok gawe tembang. Dadi tentoke dhisik, aku pengen gawe tembang ngenani corona sing lagi booming iki. Terus ngenani unggah-ungguh ngenani tata krama lan sak piturute. Lajeng yen wis mbok tentuke temane utawa gagasane, tulisen pathokane utawa paugerane tembang macapat dendang kula, yaiku guru godrone ana pira, guru wilangane ana pira, lan guru lagune apa wae ditulis. Terus nggawe ukara-ukara utawa kalimat sing selaras karo paugerane tembang macapat dendang kula. Sing terakhir, yen wis dadi, banjur teliti maneh pemilihan tembung-tembung lan ukara supaya jumbuh utawa pas karo paugerane tembang macapat dendang kula. Kowe mau ngenani cara-carane nulis syair tembang macapat dendang kula. Saiki semaan tuladhane syair tembang dendang kula gaweane Bunila iki. Tembang dendang kula bab tata krama karangane Dewi. Wong kang duwe unggah-ungguh kuwi mratandani njunjung tata krama, tansah kukuh mring adate minangka sifat luhur. Ananging ing jaman saiki akeh sing lali marang adat sopan santun, gandrung mring budaya manca yen keladuk tata krama adat lali morat mariting donya. Cakepan tembang dendang kula kasebut sampun jumbuh kalih aturane tembang macapat dendang kula inggih menika guru gotra utawi jumlah baris sampun leres wonten 11 gotra utawa 11 baris. Lajeng guru wilangan lan guru lagune gotra setunggal wonten 10 I. Lajeng gotra kalih 10A, gotra 38 E, gotra sekawan 7 U, gotra gangsal 9 I, gotra 6 7A, gotra 76 U, gotra 88 A, gotra 19 I lan gotra 10 7A. Sakmenika andharan ngenani cara nulis syair tembang macapat dendang kula. Ampun supih materinipun dipun catet wonten ing buku catetan basa Jawi. Lajeng tugasipun bocah-bocah kudu nggawe syair tembang macapat dendang kula karangane dhewe, temane bebas, tapi dieling-eling karangane dhewe, ora kena golek ning majalah, ora kena golek ning Google. Dadi hasil karya sendiri. Cekap semanten pasinaonan ing dinten menika, panggihan malih kalih Bunila ing pasinaonan minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.